Engko bengi piye ready pra? Yo ready lah. Wis dicas. Siap pokok men. Yuk. Yuk. Wah, Yes. duwe lek-lekan ra kabar ah. Blok dewek po. Lah yo kono tadi pangan ta ya. Enak ora, Bos? Ger. Numpan nang kamar mandi. Ndono mangkat to. Bon ndi sih? Lah kuwi yo lurus kok, mburi. Oh ya. Budal ya. Lah yo iki lagi nepal. Dosa kon iki mau. Jalan-jalan sore biasa. Sudah, Bos. Heeh. Yuk balik. Lah kok susu-susu dintekke wae urung kok. Bawa baik nih. Sudah. Koyo. Heeh. Enak. Enak iki. Sekono lah. Larek po. Sik tunggu. Napa to? Opo kowe? Ih, Mentene gemblung nek kok. luwih. Mun kae apa mau? Oh. Wuh.